atase gerok suarane entek sik ungkule kok ya ngono. Alah. Lek ora bojoku apa eneng ngono kuwi. Alah pret gombal. Saestu Pak Andri kalih Bu Wini, jane Bu Kesiwa ajeng izin mboten tumut ra iso. Aku iki mayang ning ndi tanpa kowe ngibarate tanpa balung tanpa sumsum ra ndek kekuatan apa-apa. Kudu budal. Ayo. Lah nganti ora budal aku njaraki winong piye? Oh iya aku budal. Akhire ngono kuwi. Ya kudu tobat. Kudu tobat. Kowe munggah kaji kuwi kudu eneng unda-undakane. Awake dhewe kuwi diarani mabrur utawa ora nalika awake dhewe ibadah ning tanah suci, Pak. Terus Awake dhewe iki ketok engko asline mabrur apa orane kuwi tumindake awake dhewe saben dinane ning omah, ning kehidupan nyata. Contoh, misale sing maune sampean sadurunge munggah kaji njaraki winong, jual-jawil karo winong, saiki tobat ora njaraki sinden, ora jual-jawil sinden. Kuwi jenenge salah satu contoh mabrur. ya. Sing biyen sampean cetil sedakoe mung 20%, ning bareng-bareng munggah kaji sampean dadi 50% kabeh disodakoi. Kae penonton ke jika perlu diparingi 50.000. Ngono kuwi sing sik melek kae lho. Betul, Pak. Lah lek anggere dalang nyodakoi kabeh penonton kula dadi dalang sida ludes. Ayo. Ayo, ora lokak saya kebang, ora percaya kuwi lek kuwi. Ayo. Duwe ora go mati. Lho, pancen ora go mati. Duwe pancen nggih urip kok go mati. Goblok men to kowe ora. Duwe iki ora marai tentrem. Lek sithik lek akeh tentrem, Truk. Wis aja gugune lambene elek ngono kuwi. Ya kan bacot coba nggen dhuwur iki. Salindri. Ayo. Yo ngalah. Katungkul ngumbar gagasan satemah kinowo jenis kala. Terus ya sinden-sinden sampean tenan iki demi Allah ning ngarep ana tak dongakne kabeh. Muga-muga ya si Birgita menjadi seperti jenenge Setiani menjadi wanita yang setia kepada siapa saja. Ayo. Winong ya dadi bocah sing salehah. Si apa jenenge Niken iki tak dongake iso sempulur anggene lancar sukses. Terus sapa Dian tak dongakne tetep putrane kabeh ya saleh kabeh, bekti marang Rama Ibu. Marang Ibu ding Rama ora apa-apa rasah. Ayo. Marang Rama Ibu. Mbak Lia ya tetep tak dongane seger kewarasan cak keluargane. Mbak Tuti ya diparingi tobat ora nyembah batu meneh. Ayo. Nyembah apa? Nyembah batu. Atwal kalin ayo. Nggih. Ya kan jumeneng alon-alon coba kaya apa? Klasikine ra apa to, Ken? Nggih, Pak. Ra apa to? Nggih, tapi kula sambil nyawang liriki, Pak. Lirik ra apa-apa, disawang langsung ora apa-apa kok. Ayo ora apa-apa.
Kalih jumeneng. Jumeneng, aja lali esuk tanggal 12 neh ning Pekalongan. Aja Nggih, diundur-undur to, Pak. sak rombongan aku lho. Lho Pak trouble Mundur lho mundur Pak. moja maju ayo ora nggih. Trouble jere. Ayo. Anak salah saya apa? Lah piye lho sing nanggap lek Pak Dalang mboten kersa maju, mboten wayangan mawon kok tak campur sari niken. Purun maju aku ya ngono ayo. Nggih. Elok tenan ayo. Perbawane lho, ketrimane nganti kaya ngono. Muga-muga ketrimane siniken iso ditampa nular ngene Mbak Trihastuti. Ayo. Diterima Tuhan Yang Maha Esa. Ayo. Ayo nggih. Monggo Mbak Niken Salindri ya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Pakudatu. Iya ya, Pakudatu nggih. Saking Tulungagung mligine Mas Seta Bagaskara. Wisnu Murti. Ha iya, Uga Mas Ndaru, Pak Sentot, Pak Sumari. Enek Mas Irwan. Wah, nggih Mas Irwan. Kabare sore mau nyampur sari. Ayo. Saiki kepareng nusul. Wah, jan. Muga-muga Mas Tewel tansah diparingi suci katresnane marang budaya. Tulus ngono, tulus. Ning gubuk asmara. Ayo nggih. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas JB. Wah, matur nuwun Mas JB. Ah, luar biasa. Yo, Nduk, Ken Salindri. Ora lho Nduk, Ken, sampean iki jane lak wis sukses wis lancar di dunia musik, gitu. Tanggapan tanpa leren, kok isih meluangkan waktu gelem deprok dadi sinden nganti yah ini iki sebabe apa? Garai pripun nggih Pak, kula no remen sangat lho Pak len derek wayangan niku. Apalagi tuh kalau wayangannya itu klasik Pak.
boten dicampur kalih elektron musik-musik ngoten niku kula paling remen. Kuwi mergo enek aku apa pancen lahir batin ngono kuwi? Lahir batin, Pak. Amargi kula kan mbak batin niku kan saking wayang to, Pak. Heeh. Kula pertama kali dados sinden niku kan derek Pak Degleng niku kan teng wayang. Pake. Nggih. Terus nggih kados nyamane niku pun teng seni-seni musik gamelan ngoten lho, Pak. Kan nggih sampun setiap hari sego jangane niku kados musik-musik band-band terus ngoten niku kados nggih kadang niku nggih enten rasa-rasa waleh ngoten lho, Pak. Oh Ngoten iya. lho. Nggih, makane Untuk mewarnai mula sok-sok balik ning gamelan meneh ngono ya. nggih, ngoten. Luar Itulah biasa. alasan pertama saya, Pak. Iya, iya syukur nduk wis kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lek mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning isi Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan belajar nyinden ki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Lah kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Bu Kesi nggih, Pak. Kesi. Nggih, Padha idola aku- kula riyen nggih ngoten. Aku ya ngono termotivasi karo Bu Kesi kuwi. Aku mbiyen nek rumah aku wayangan tanpa Bu Kesi hampa aku mbiyen iki. Ngono kuwi. Heeh. Nek sakniki Saiki biasa aku malian ngono iki. Ya ora ya padha wae wong nyibarate mbokmu iki lek dadi ora mung satpam ning dadi Polri kae lho, Kapolri. Ngisor ya tidak dhuwur lor apa-apa kidul kalau enek kabeh. tanpa adanya perempuan yang tegas itu pasti laki-laki itu akan seenaknya sendiri. Ah ya ning ya ora digebyah-uyah. Delok wong lanange sapa ngono kuwi. Tapi rata-rata semua laki-laki gitu sih, Pak. Ah iya, rata-rata ki lek ora semua to. Loh, semua. Loh, semua ora. Semua, beda. semua. Bapak iki tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bu Kesi, lek di belakangnya kan nggak tahu. Loh, kowe tek ngerti lek aku seneng ke belakang. Piye to, Pak? Piye ta, Pak? Ini bocah iki. Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya, Pak ya. Sik omonganmu ora penak belas ngono. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling ngono iso tobat lho. Enggak. Maling-maling perasaan. Lho perasaan kan yo buka sitok, mbokmu tok. Oh. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi lho, ora tau ta. Iya kah? Heeh, primpen mergane aku iki. Oh. Malah primpen ora iki. Ya sak bisa-bisa dadi wong iki mbok sak propirane kepengin luwih becik ngono lho kan. Aku Nggih, ngrumangsani dosaku ya pirang-pirang kanthi wingi iki sowan ning tanah suci mung iso nglebur lan nyuda marang akeh dosa sing tak sandang ngono kuwi lho. Nduk Niken, Dalem, Bu. tak critani pengalamanku ning Mekah ya. Nggih. Kuwi pas wukuf ning Arafah. Nggih. Kuwi titik wong diarani tinubatke dadi haji kuwi yen wis berdoa ning Arafah nalikane jam 12 awan nganti lingsire srengenge jam 6 sore. Nggih. Nah kuwi mau kan wis ndonga sampai jam 2 awan wis Bapak Ibu panjenengan Bapak Ibu semua sudah dinyatakan sebagai haji. Semoga mabrur. Terus mutawipe muni ngene, Nduk. Silakan Bapak Ibu yang punya suami atau istri menemui suami istrinya masing-masing untuk memberi saling bermaaf-maafan. Tenan, Nduk. Baru ki mau Bapak Ibu wis dinobatke dadi haji, nangis kabeh sak enek-eneke jamaah. Nggih. Ibu ya metu, goleki bapakmu tak telepon, Pak, ndang metu. Nah, urung pengen metu si anak. Wah, Kaji. Astagfirullahaladzim. seto. Umat. Bapakmu metu saka tenda Arafah kuwi mau, Nduk, goleki ibu, nubruk ibu karo nangis. Sakjeke urip aku ngerti bapakmu nangis lagi pisan kuwi. Lek nubruk aku piye ngene? Bu, ya Allah Bu, aku njaluk ngapura ya Bu. Aku akeh nglarani hatimu, Bu. Ngono. Sabatene ibu ya, iya Pak, wis tak ngapura, bar iki aja mbok baleni meneh, lek mun jarake sinden-sinden ya Pak. Aja mbok jarake meneh, sinden-sinden aja omong lekoh-lekoh. Nah, kuwi Nduk, dosane bapakmu ning kono kuwi. Dadi dhek nyadari. Nyadari yen dheweke duwe dosa akeh karo ibu. Maune ora gelem njaluk ngapura. Gengsi. Iso dosane bojone diwirang-wirang ning kene lho ya. Loh, itu kanggo pembelajaran. Untuk pembelajaran kita semua bahwa orang itu mengko sing dibiji Gusti Allah iki ora mergo awake mbiyen tau dadi
apa berandal dadi wong nakal. Ning saikine, biyen tahun duwe selingkuhan, duwe demenan akeh. Ning saiki akhirnya tobat. Saya yen sadurunge mati terus tobat. Alhamdulillah. Ngono, Nduk. Bapakmu dadi saiki tobat, Nduk. Alhamdulillah. Wis Ngono kuwi ceritane. Muga-muga ora kumat ngono. Nggih, Pak. Nggih. Amin. Semoga tidak hanya 1 minggu ya Pak tobatnya ya Pak ya. Ya ora, ya berusahalah Ken. Nah ya. Coba mbiyen tau tak gekne anu tau pangkur tau kangen Pak karo pangkurmu. Iya. Coba kaya apa? Ngene ae penak. Ayo coba peloke Mas Dar. Ayo Mas Dar minto. Aku jenenge kanca-kanca lali kabeh to. Ayo to. Sopo ya ampun sopo to. Sula enggak suwe to sul. Masalah kapan lemu putih. Ayo. Nanti kaya ngono. Niki sing gender namanya Mas Dar. Mas Dar. Nggih. Dar minta tenan. Nggih. Mas Daryanto Sarjana Seni. Niku nggih. Diganti wae. Sapa? Ganti Dar Gombes. Kuwi enak kuwi pancen kuwi. Ngono kuwi. Salah satu pengendange Ki Minto Darsono. Khusus menyuro. Lah iya kuwi ngono. Apik tenan. Ya coba Nduk. Demen buta yang ram bakal Mas. masih nang kleng cahyane rakaeksi Nimas mesti kaning jantong Ken kanyakang saking sa salawireng nambang beksa wos cakup li linambaran jiwa tama mlebet sambung wanci dalu Mas. Ayo. Driya sumarah mring Gusti sing gedhe ngapuramu kang mas papujan Sampung kumang citalu ngrupita sarimu kalawan karamamu kang mas kemrah titisake murilas parine
wayangane galak kaya ngono. Ayo tenan plok tenan. Pancen cedhak maratuwa. Ha iya. Endi durenan. Ayo. Nduk. Menda boyo yen sita rip lan antika mesti bakal Garalair putri Celestio teras pisahnya Embean Nduk. Ayo Sinoval anak nakal. Adek. sing gedhe ngapuramu kang mas babut jago jajar tanganku sambungku mengabenci telu ngerobi dasarimu kalaman Kang Mas Kang Mratitisake merilestarine ati pirantine Tatana ingkang jarube lemah akibate aku Awas. Adek. remuk ing atiku yen banjir ngilingi bocah telu Tenan sinta jati sasalat nanti dikopo Mendah boyo sita urip lan atika meski bakal malaya Jaralair putri Celestio terus bisa nyobanan Matur nuwun Cahayu niken Salindri saged istirahat rumiyin ya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono, Pak Sri ingkang boten wonten walehipun tebih saking Surabaya tansah nusul kalian Madangkara. Ora mung ning Tulungagung, ora mung ning Nganjuk, ora mung Madiun, sok-sok awake dhewe mayang ning Solo barang ning Karanganyar ya nusul. Ha iya. Malah nggawa kanca anyar. Ibu, kecakaken tambahan baru ini caksinya. Ayo. Terpinter mijeti. Ayo. Nggih. Mbah nuwun karo anakku lanang kok Surabaya. Masalah nang ndi mau cahe. Enten bocah niku budal lah SMP apa piye no. Bidal king Surabaya numpak sepur. Piyambak tanpa kanca. Babar pisan dugi mriki kula kaget iki kaya cah Surabaya kae tekan kene tur dhewe. Ha iya. Sing biyen ketemu neng ITS kae. Heeh, debar wayangan. Enek cah cilik, "Sapa ki, Le? Kowe ngapa nang kene?" Bar ningali wayang. Lho, lah terus randang mulih wayang wis bar ngenteni dijemput kalih bapak dereng dugi lek njemput. Lho,
kaya ngono kuwi. Lah generasi-generasi do seneng budaya, seneng wayang kaya ngene ora bakal sing jeneng seni tradisi kepaten obor. Iya, kaya ngono kuwi. Nggih, Mbah nuwun. Ya nang, wah winong Nawangsih, wah iki jan. Tak pantau ke tanah suci dek ya bintang tamu terus. Ha iya, bintang tamu anggarane kurang kopere ditinggal. Ha iya. Nyilih kancane. Ha iya. Neng ndi yen nang iso kopermu keri kabeh? Enggak, itu bukan carry, Pak. Piye? Salah input. Hah? Salah input. Salah input. Input salah input ya. Input masuk, salah masuk. Jadi kan itu kan dari Bengkulu. Mau transit ke Banjarmasin, harus ke Jakarta dulu kan. Nah, itu tapi sama yang ngurusin bagasi itu diarahin ke Solo semua. Soalnya Kak Apri Mimin kan ke Solo, jadi dikira saya ikut ke Solo, padahal saya ke Banjarmasin gitu. Masya Allah. Jadi bukan carry, tapi salah. Lah terus kowe tanggapan ning kono ki terus nganggo klambi apa? Klamben ora kowe? Saya pinjem baju dan pokoknya sak pengadeg itu Mbak Asih, rumahnya Banjarmasin. Sak pengadeg njaba jero kabeh ngono ya. Iya Pak, sak daster-dasternya saya pinjem Mbak Asih. Oh ya ngono. Tujune ning luar Jawa duwe dulur nang. Alhamdulillah. Kok mau ora mentah kaya apa? Kewirangan jadul. Iya. Suara. Ayo. Ayo. Ya tas iso keri ayo. Iya. Kita ngomong kau iku lah diguyon babi kita. Jane sini apa tenang? Jawaban ora perkara isine ngono. Ayo nggih. Ya nang kangen karo nemu nembang. Gandrung sik kelingan no. Masih, Pak. Oh iya gandrung coba kaya apa? Iki wae sapa? Ayo iki wae sapa Ding? Ayo. Karyane Pak Anjarani Solo. Coba. Niki lare Tulungagung Bapak Ibu saking Laladan. Ngendi kene campur darat? Nggih, Pak. Disane pojok campur darat. Niki pernah sik pulunan utawi ponakanipun Bu Kesi. Nah niki gayuh kawruh ngudi ngelmu, nyecep ngelmu wonten ing Surakarta. Nyecep ngelmu. Ya sok nyecep sok di. Ayo wis. Apa sih, Pak? Ditularke kawruh ngelmune aja sok sudan to ora. Ayo ngono kuwi ayo nggih. Astagfirullah. Haji lho, Pak, haji lho, Pak. Aku los aku ayo. Ayo nang ngadeg coba kaya apa. Ayo nggih. Nggih. Wong isone guyon lek pas ngene iki. Ngerti watakku lek ning omah kena anteng jat nika. Ayo. Ayo nggih apa kaya apa. Ya kanca-kanca sik kelingan ra Mas Imam. Ayo coba. Nene nani. Ayo coba. Bangun. Nggih. Wina nganyelne iso bangun-bangun. Kene ahli melek 7 tahun genep iki. Ayo. Mas Imam tukang gugahi kancane. Ayo. Kancane ra kena digugah terus dhek lutur. Ayo. Yo, iki wae sapa? Coba kaya apa? Nong, ayo. Nong, ayo. Ayo apa? Itu dados Madangkara. Oye, oh. Bom sesek op, ayo. Lah kan, Pak. Lu makane jerone prene ojo sisui, Pak. Lah aku to sing salah, Pak. Apa aku sing salah kok. Lupa semua kan. Sang langsung saut. Ayo, lambene Winong. Ayo. Ayo Mas Danang ayo dong. Ayo Mas Dwi semangate kaya ngono. Ayo. Ayo. Mumpung Mas Dwi Puji rong joget. Ayo. Ngantuk joget ayo. Maka, yo.
ngombe merekah weke sapa nang sing merekah ya duweku bokong bunder weke sapa nang bokong iki ya duweku bangkeane weke sapa nang bangkeane ya duweku iki piye weke sapa nang mestine ana sing duwe iki piye weke sapa nang mestine ana sing duwe iki piye weke sapa nang mestine ana sing duwe weke sapa mestine ana sing duwe apik Yud ngopo Yud dalem Pak E ah elok temenanan heeh Mbak Lawas ning iki kepenak seger ha iya tur ya wis sok-sok dijak karo Mayangkara musik ha iya aja pilih-pilih to kan aja mung Mbak Winong kalau mangsa Mbak Tutik dijak Mbak Lia dijak bayangno Mbak Lia metu kok mobil arep munggah panggung nggo mic ngono kae ayo arep muni Mbak